Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, sugeng pepanggihan kalian kula Julia Mukti Restiarini wonten ing Gambang Pat. Gladen nembang maca pat. Ing kaodhangan menika, ayo sesarengan sami gladen nembang maca pat gambuh. Saderengipun dipun wiwiti, menapa kanca-kanca sampun nate mirengaken tembang gambuh? Tembang gambuh menika tegesipun tambuh, embuh, jumbuh. Tembang gambuh menika watakipun semana, nyedulur, saengga mathuk kangge paring pitutur. Kanca-kanca, tembang gambuh ingkang badhe dipun ginakaken ing video menika kapethik saking serat Wedatama pada kaping 1. Ayo sesarengan gladen nembang maca pat. Nah, kula nembang rumiyin nggih, lajeng sakmangke kanca-kanca ndherekaken. Sekar gambuh laras pelok padet 6. Samengko ingsun tutur namo loro sembah catur supaya lumuntur rajinem cira lucinemo. Tihin raga cipta jiwa rasa kaki. Cira lu cira lu ing kono lamun tinemu lumonemu loro lu cira tandha nugrahaning manon. Nggih, sampun sae. Sampun saged sedaya nggih nembangipun. Menika badhe kula ambali malih tembang gambuh ingkang jangkep. Samengko ingsun tutur sembah catur supaya lumuntur
cipta jiwa rasa kaki ing kono lamun tinemu tondo nugrahaning manon. Nah, menika lho kala wau sampun sesarengan gladen nembang macapat gambuh. Kados pundi? Gampil to? Cekap semanten gambang pat saking kula. Mugi-mugi saged dados bahan pasinaon kanca-kanca sedaya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.